pancuran 51. Mongso ketiga dawa wis ndadekake para petani ing desa Sri Basuki jerit. Awit banyu irigasi ora mili meneh, kang ndadekake sawah-sawah padha garing. Semono uga tanduran ing tegalan wis meh padha mati kabeh. Lemah-lemah padha nela diantemi srengenge. Semono uga tanduran coklat duweke suramin. Godhonge wis padha kuning, mertandane yen sedelengkas bakal mati. Nututi tanduran telane sing neng kebon lor omahe. Nanging Suramin iman banget yen tanduran coklat kuwi padha mati. Dheweke banjur kondo marang Pak Lurah. Arep nyilih mesin disele kanggo nyerot banyu saka pancuran sing gone luwih ndak ketimbang kebon coklate. Bengi kuwi Suramin mangkat tenan menyang omahe Pak Lurah kanggo nyilih mesin diesel. Tanduran coklatmu apa wis garing to, Men? Takone Pak Lurah. Godhonge pun alum, Pak. Menawi mboten enggal kula sirami, mboten dangu malih. Lak sami pejah. Menawi saged kula badhe nyambut diselipun, Pak. Sedalu mawon, jawabe Suramin. Ya kono yen arep mbok silih, nanging sulare isinen dhewe ya. Nggih, Pak, matur nuwun. Suramin banjur bali gotong diesel karo adine lanang. Bablas menyang tegalan sing dumunung ana sak ndure pancuran kuwi. Najan ketiga dawa, banyu saka pancuran kuwi ora asat. Banyune tetep mili kaya biasane. Pancuran kuwi dumunung ana sak ngisore gumuk sing ana wit asem gedene ora mekakat. Lan pancuran kuwi ana desa Sri Basuki, kang uga dijenengi Bedeng 51. Mula banjur katelah pancuran 51. Ing daerah Lampung Tengah, desa-desa uga nganggo jeneng Bedeng. Kayata desa Bumi Harjo uga dijenengi Bedeng 39. Desa Sumberagung dijenengi Bedeng 50. Ngono sak teruse. Suramin lan adine lanang sing jenenge Waluya kuwi banjur ibut masang selang dawa. Solar 5 liter anggone utang ing kiose Pak Rahmat diiling menyang jero weteng diesel. Yen wis tak ombeni, terus tandang gawe ya. Kandane Suramin marang diesel kuwi karo guyu. Adine sing krungu mung mesem. Wis edan po, Kang? Diesel kok dijak omongan? Lah kowe urung ngerti ya, yen diesel iki mengko klebon memedi sing nunggu pancur kene. Lah iso caturan kaya menungso. Ora guyon, Kang. Nek tenan piye, Hora? Kandane adine karo nyumet rokok cap jambu. Oleh tuku mau esuk. Wis yo, kandane Suramin karo ngogleng diesel. Diesel banjur muni banter. Pecah kasepan bengi kuwi.
Suramen karo adine banjur mlayu munggah narik selang sing wis mili banyune. Sak banjure banyu sing mili saka selang kuwi dioncorake menyang tanduran coklat sing godhonge wis padha alum. Ora nganti sak jam anggone nyirami wit coklat wis rampung. Suramen banjur leyeh-leyeh ing ngisor wit randu karo rokokan. Disele wis dipateni. Suramen banjur ngudarasa yen panene coklat kasil kanthi apik jan yo lumayan tenang. Tuku gedang goreng ning warunge Yatun kono yo. Kandhane Suramen. Endi duwite, Kang? Takone Waluya. Mbok nganggo duitmu sik, mengko tak ijoli. Lehmu arep ngijol iki kapan, Kang? Jawabe adine. Ning yo terus mangkat menyang warunge Yatun golek gedang goreng. Nalika Waluya mangkat menyang warunge Yatun, gidoke Suramen kok krasa merinding. Ana apa to iki? Grenenge karo ngemek gidoke. Ora lecuwe ana angin tumiyo banter. Banjur keprungu suarane wong wedok guyu nyekiki saking kagete. Suramen nganti njundil. Ing ngarepe Suramen ana wong wedok ngadeg karo nudingi dheweke. He manungsa ora urus. Kowe wis njupuk banyuku tanpa izin karo aku. Suramen ngewel karo takon. Kowe sapa? Mangerti ya. Aku Danyang kang nunggu pancur kene. Mergo kowe wis njupuk banyuku tanpa izin marang aku. Saiki aku arep ngukum kowe. Krungu omongan kuwi, Suramen tambah wedi. Dheweke ora bisa omong, mung nyawang wong wadon mau kami weden. Niate Suramen arep layu, nanging sikile kaya dipantek ing lemah. Wong wedok kuwi banjur guyu cekikian maneh. Dene Suramen terus pet ambruk ing lemah ora kelingan apa-apa maneh. Waluya sing teko nggawa kresek isi gedang goreng. Kaget nalika weruh kakangne ngadang-adang ing lemah. Waluya banjur mlayu. Ngomongi wong-wong desa supaya aweh pitulungan marang kakangne. Suramen sing semaput kuwi digotong bali menyang omahe. Sesuke Suramen banjur loro nganti telung dino. Sak suwene dheweke loro angger bengi diwuri wong wedok sing nemoni ing tegalan kae. Saking girise Suramen mekasane banjur njaluk pitulungan marang Pak Ustadz Gino. Pak Ustadz Gino banjur kondo marang Suramen supaya mengko bengi ngeterake dheweke ing tegalane. Tenan, bengi kuwi bar salat isya. Pak Ustadz Gino ditutke Suramen, Waluya, Ladiono lan Bayan Sukir mangkat menyang tegalan. Tekan tegalan, Pak Gino banjur ndonga. Ora watara suwe, ana angin tumiyup lan keprungu suarane wong wedok guyu cekikian. Wong wedok kuwi banjur ngaton. Mripate mendelik nyawang Pak Ustadz Gino, sajak nesu banget. Pak Ustadz Gino banjur kondo. Hei setan wedok, ojo ngganggu gawe marang penduduk 51. Yen kowe ngganggu gawe warga 51, bakal tak tundung saka kene. Setan wedok kuwi tetep meneleng marang Pak Gino karo ngereng-ngereng. Pak Gino kondo meneh karo ngubung-ngubungake tas bayi. Ayo minggat saka kene. Setan wedok kuwi tetep ora lunga. Malah mlaku nyedaki Pak Gino. Tangane diulurake kaya arep nekak gulune Pak Gino. Nanging kanthi cukat, Pak Gino nyawatake tas bayi karo bengok Allahu Akbar. Setan wedok kuwi jerit saknalika. Ketiban tas bayi Pak Gino terus ilang blas. Pak Gino njupuk tas bayi sing ana lemah
banjur lungguh sila terus ndonga. Men, besok meneh yen arep tandang gawe iki maca bismillah. Njaluk dilindungi dening Gusti Allah. Kandane Pak Ustadz Gino. Nggih, Pak. Jawabe Suramin karo mantuk. Wis, ayo padha bali. Kandane Pak Gino. Wong-wong kuwi banjur padha ngetutake Pak Gino ninggalake papan kono.